Halo, Ma. Halo. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam, sayang. Awalnya Aku pindah kamar yang sudah sih, Ma. ya mbon mau nih sing kulon. Oh, Wis tak kon benekke Pak Usian. oke. Heeh, iki aku resik-resik wis tak pinding ngulon kabeh. Karek ngepel iki resik-resik karo noto pakaian. Lek ning kono ngembun kok temboke kok. Terakhir apa ya? Walah. Brian, Kriana, kon ngerti. Channel terus dong. Lah iya, kon ngeri. Wong ayah wingi rene wae kurang fit awake yo. Ayo. Fitine kurang kayo. Tapi aku wingi mah ngomong kan ra penak. Ayah wingi metak kongkon metak pengen rene sik. Yo aku ra penak mesake. Ya aku malah bela mama. Aku bela-belani mama. Iya, aku ki melas sama wingi ayah rene wae ora kurang kae. Yo sih. Oleh Pak. Pokok seluruh waktu tambah blok kok aku. Ora apa-apa, lumrah dikai mriyah sayang. Sing cilik apene entek pulsane lho. Sing Aja cilik. tak jarang HP gede ya. Oh. Yo itu tak Wah, ikile, Ma. iya sayang, ayah omongane wis ketok bindeng kok. Tapi nganu Ma iki yo mungkin sesuk mau iki apa bengkenge lebih kosong kok. Ora apa-apa. Ini Ngebel aku anggo HP gede pok ya. iki soalnya sini gawe ya durung TS Sayang. Iya ora apa-apa. Wah, aku ngebel HP gede pok ya. iya Ma. Gawe Bindeng suarane. sehat-sehat ya, Mama, aku ya Ma. Iya, Sering bersyukur kok Ma. Iya lah sayangku. Yo iki loro iki tetep disyukuri Ma, Uman. Iya. Ya harus sering kan. Iya. Ya Ma. Iya sayang. Terus ya Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang Mama. Iya. Aja seposo. Iya Rama. Iya. Terus ya Ma. Assalamualaikum. Salam ya. Sayang Mama. Ma. Iya sayang.